Wis ngene iki serbet-serbet. Iki tak kai jawaban gawe pernyataan yang masih nang komen. Penting boten diecer tetep aman. Lek sampai ngecer-ngecer barang sing nancep nang sepeda durung sampai Mas, durung sampai. Ojo sampai lah, ojo sampai. Tapi iki sampean delok Mas. Lah, lek wis gak mancep sepeda ya tetep diecer Mas lo, enek kartu. Slebor lho, bathok ya loro iki malah enek iki nih lho, tetep diecer. Pelek ya enek, wis kaliber lho ngene-ngene iki. Enek. Selagi orang mampu wis disimpen ae. Payu-payu. Pepatah pernah mengatakan enek wong dodol mesti ada wong tuku. Kok sik. Nah iki maesanku yo ready.